monyo ndi mae monyo. Lho, alah petruk mae monyo, Ge. Bang atemi mantuk. Aku tak ngombe wedang sik, Bang. Pamite buah kok ning ndoblok ning kene. Halo, tanganku kena mlentu nduk delok iki. Iya, Mas. Lara. Tanganku delok nyo. Mang bojom tak dono ya Allah, jere sayangku kobong. Iya krecek. Pak Alparo jene kono suwi. Apa jane tangane sing dimplongo. Makasuwi dicus ngono. Aduh, aku ngono. Ora selamete kok ora cusik iki lho. Ala weh, ndak matuk sik aku tak leren sik. Yo nginep le. Nginep le engko ora ketang ning kene isa-isa. Ya, apa? Kimang wong ngepung ya, Mbah, tanganku kena krecek, Bang. Lho. Ora krecek kok kalau ngene parju. Mantu le kok Jemah. Parju sapa? Parju tukang mindring kuwi le. Kuwi mantu iki? Heh? Tidak anu. Mboke. Parju apa mantune? Parju apa? Baju Paiman. Gak sesuai kenapa ya? Karo jingkrak-jingkrak. Aku ndak ra nek kene anek ngenean. Lho Mas aku ngantene diring rono. Sesuk balik nek ra oleh ya wis lah kok. Ya Mbah ya. Ndelok nganten. Syukur balik. Balik. Dodol Mbah aku sesuk iki ya apa? Wong aku jam 10 kok duwe ning Pasar Merah. Aku saiki ora ider, Mbah. Aku ndoglok ning lampu abang kono ae. Ya duwe ning kono rasa mare-mare. Bakal telo. Ini bisa telo. Ngepung. Mantap sih. Iya. Lah mantuk ini dia, Bang, ngepung. Cabean. Wah. Sudah kok. Pati-pati ndi Mbah kok apik iki, Kang. Balun apa ndi? Balun. Nah, wah oleh balun. Padi-padi ndi apik? Malah dobol kabeh ditakoki ora sing mudeng. Mora wani. Padi-padi ndi Purwosari. Kono. Nek lah ya arek Purwosari kono nek Wirasari kono. Nglebok lor. Purwosari. Ya Mas, ya paham. Wirasari. Heeh. Nek negosane kudu digawe. Lah sesuk tak godhok kok. Sing duwe gawe dadak lho. Mas Sukir ya. Wis muga-muga sesuk lancar, Mas. Lah ra Mas aku ngantene mlanang mbok gorono. Ya sesuk aku balik rene nek jam 10. Senarane kuwi ayo rame tenan. Wis aku tak ndelok ning pawon. Golek imbase reso ndi? Wala pendarate ya Allah. Sampai nglengo kabeh. Wis Mbah, wis bar mindho. Ale, Mbah. Mbok kowe kangen aku apa ora? Kangen lah, Mas. Anu iki aku saiki nek dodol ning lampu merah kono ae duwe ning kono. Terus kok nek bar terus ning SMP. Aja foto. Enggak. Nduk nek ngusungi aja kakek, Nduk. Ya Allah. Bakul sego soto-sotone seger mang ketoke. Tapi kurang banyu. Mbak Tini ra ngekeki banyu ra akeh ya aku. Aku ra ngekeki banyu. Tiwas aku mak seret ngono. Mbak Rumi banyune ra ndek akeh wae. Ketoke seger sing kelan bare rase. Bani. Bani sapa lek? Armini. Maita. Ning ndi wonge sing kelan? Lho, kowe tukang agrak-agrak. Alah, sing nang jero kamar ya Allah mboke ya. Mbak, ya Allah mboke mendarat cah. Sehat ya, Mbak? Alhamdulillah, ndak aku kok ora mle-mle kok. Wes aku bermangan. Aku mang disalami wong ndang aku jerit iki. Lah tanganku mlenthok kabeh delok. Goreng krecek ngene parju, mboke parju monyor karo tanganku. Parju apa? Mboke parju delok ndarate delok guys ayu-ayune. Alah bojone Budi ada. Nyonya Markona. Bos Pitik ning ndi, Mang? Bos Pitik, bojone Bos Pitik ning ndi? Ora rene. Oh ya, anake nangis ae. Lho iki berarti entuk ndi ngantene iki, Mbak? Maju. Lho. Ning Everyday, ning Ande Apride, apa kuwi jenenge? Ning Cepuy apa, Bud?
Aku nek karene ayu pride ngono aku. Iya tanggal 13 aku dodol neh. Wala ramene Bu Ramon. Jos. Sing heeh. Mbah Ramto mana ndi aku ape mulih dak wonge mana. Ning ndi Mbah Ramto? Mbah Ramto wedok. Mbah Ramto wedok Pak Lek. Celukno Mbak aku ape mulih Mbak. Aku. Ayo kowe mendarat tok ya urung bar sesuk jek rono. Tapi tomo sesuk prei rene. Enak boleh. Ya aja. Oke guys, sampai rumah. Berkat buka berkat jajane wong-wong. Yo kerupuk, yo krecek. Oke guys. Ya sekali cek panas. Oke. Dipakai guys. Sing wah jenenge Masukil. Sing wedok yo langganane mae. Anggen dodol ngene. Ya wong mantu sing wis ben pindho anake 4, lanange 2. Wedoke 2 cilik-cilik dadine iki gedhekno. Sing dhisik kae ya wis tau mantu, guys. Entuk dalu, saiki entuk endi ngarane? Melaju. Dekat. Saiki ora nek bendel godhong, guys. Bintele dadine kertas minyak. Cuma yang ngomong iki paham gak mangan majikanku resik ora ya tak ada majikan tak ombah. Oke guys, jajane yang ini ki wong iwa sajane jangan udene ambek ndok, jangan lumbu kok kudu mak sunti. Oke pemirsa, wis tekan omah mah. Bar mangan berkat lawe kerupuk diliping dikasih jangan lumbu mak sunti, terus ada jangan tawel sambal teri anak lengkap. Ya nek jadah goreng. Mak goreng gemblong. Engko guys. Jajan Bu. Ini adem apa udan. Tapi gak usah udan, mek gerimis tok. Enak di bakone. Anteng Pak Abot. Kalau sing mbok tuku surat temen. Alhamdulillah. Kulo jagung lebokno ning pitik amanukan. Jagung separuh.
Oke pemirsa, besok malah jualan. Aku mau nek kesalahan teknis saya udah tangannya makan bledoh. Melempah tangannya soalnya apa kebledosan goreng-goreng. Iki njitah. Kembung. Iki sesuk iso mergawe ora iki. Angger ora dicutet gak masalah, guys, tangane mae. Alangane enek ae, blaine kena lenga, goreng-goreng ning omahe ora kena lenga, iki rewang malah entuk mbledosan lenga. Iki metuntung, guys. Tangane mae ngribal. Pereh rasane panas, kan minyak panas. Dadine mlempoh. Dadi metuntung kabeh tangane. Ning kaki ya ya Allah, panase pol. Kecipratan minyak panas. Bendol-bendol, guys. Oke, terima kasih pemirsa. Jangan lupa ditonton, di-like, di komen, di share ya sakake. Iki mae tangane lagi panas. Kebledosan minyak, guys. Mentol-mentol ya metu jitahe lho. Pating perentol. Ya Allah ya Rabbi. Panase pol ya, guys, tapi. Menyunyu. Belaine wong iki mesti enek ae. Melempah kabeh. Blai, kena blai. Pemirsa tak cukupi semene konten dina iki. Nek bar yo buah yo guys, usume jek lakone buah. Iki jek buah dan buah lanjut. Iki mang ceritane nggone Mbah Ju yo ewoh iki, temune jemah. Iki mang ceritane yo rewang, tangane make malah kobong. Temune jemah. Make sesuk jek njalukno kerupuk sak jalan jualan, terus bar sesuk libur lagi. Oke, jangan lupa ditonton, di-like, di komen, di share sakjane. Muga-muga berkah barokah. Oke, bolo. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Dah, wassalam.